Slendro, slendro, slendro. Nuruti kae bapake ratapan anak trika. Jeneng bubar yen ngalukung kadhi langit. Mambang panlepas wulan upamaneka lintang toya kusuma yana sumawur
langening kalangguan agler pandan muncar dinon lir kekonang surem sorot etan badang pung pung dan bopo bendoro kula Gus sungkawa mboten kepengarang paring pangandikan kepareng kula cumadung dawuh ndara nggih Gus kepareng kula cumadung dawuh nggih ndara kepareng kula cumadung dawuh wonten menapa kok ndara ketinggal mboten karenan penggalipun nggih Den kepareng kula nyadung dawuh ndara Gagang Semar kula nulo garing apa dene kowe Bagong wektu dina samengku nggonku tansah kendelan ora kok ana perkara bab ingkang wigati ingkang siningit ning jroning ati babar pisan ora nanging sumurupa Kakang dina samengko dina pasewakan negara ing Amarta Arjuna meh wae kalipian yen to dina samengko iki dina pasewakan mula tumuli aku nganti marang Kakang Semar ingkang wigati daya-daya prapting ana ing negara Amarta mundak dadi pengantu antuning Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma Kakang. Menika langkung prayogi, Ndara. Sing jeneng panjenengan kudu tetep karo kewajibane. Iya, Kakang Semar pancen bener mengkono. Marekoten prayetna. Samurires eka balik. Om titiyani gandayani trisunya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti ing mengkono Kakang nggih yen to pancen kaya mengkono ayo anakmu jeneng Kenggari Prapto negara Amarta Aswawi Ndara kula dherekaken Gus larang ing griya mangu kon Thank you.
Glor pandan moncor kinon lir ketunan surem sorot etan badang om om Koko Prabu sawetawis rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndorowati ingkang rayi ngaturaken masgan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu inggih yai mulih tampi karya bombong raos ing manahipun ing Raka ing Ndorowati namung kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudi astawanipun ingkang Raka kunjuk Koko Prabu kula tampi nggo jimat paripik dayana ning kasantosan. Kresna kakangku aku ngaturake bebedi. Iya ya Dimas. Ora kudoro ndak tampa. Ora liwat pangestune pun kakang tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Koko Prabu sembah bekti kula. Koko Prabu sembah bekti kula. Iya ya.
kembar Mbak Tompo. Ora liwat pangestu ku tanpa nono kembar. Lha mundi nggo jimat ngene iki? Lha mundi nggo jimat paling ben dayane ning ngasantosan. Koko Prabu sawetawis anggen kula angrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu riki lenggan sak mangke. Mboten sanes namun dia kula kanthi ngrembak babakan negari Ngamarta. Jumbo kelawan kewajibanipun nulto ing Ngamarta. Anggenipun tansah kedah angasto kendo kencenging pernatan amis baci ning kawontenan. Yayi kula nderek rumojong namung semanteno mugian dadosno ing kawuningan menapa mboten langkung prayogi menawi anenggo dateng jangkeping para Pandhawa leripun kados pundi paduka paring dawuh ing mekaten. Inggih amargi menawi mboten jangkep samangke badhe tumpangsa anggenipun badhe menanata negari ing Ngamarta wilenging saking menika sawetawis katenggo langkrumiyen sawanipun kadang kula pun Arjuna sumados sak mangke menawi ngembak babakan kendho kencenging negari kadang kula ing Madukara ugi sampun manges mangertosi menawi dados sabda paduka Yai Prabu ing Ngamarta Yai Prabu Darmakusuma sarating pandam sumula madangi jroning masarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang tiyah manah engkung sumungkem kuling ing dereng ngantos paripurna sami Balwarsana Kasaru ingkang abiyantara miwah ingkang rawuh madyane negari Ngamarta nenggah Iwang Bikulun Jatimurti Akarya Cingak Sangya Para Pandhawa Long-long ing tiyo mangu-mangu kong kanduan limang sing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur ing pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun iya punta dewa luntung pakarya bumbung tias ulun pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya kresna luntung mpo Akarya Bumbung Tiasulun Bulun Bathara Guru aku ngaturke sembah ya Werkudara Luntompo wonten menapa Pukulun dene sumengko rawuh paduka Iwang Pada Pukulun manikmanya wonten negari Ngamarta kepareng ambabarana dhateng ingkang wayah pun Puntadewa wonten menapa dene paduka pareng rawuh wonten ing negari Ngamarta Pukulun Puntadewa apa dene sira Kresna sumurup wonggir nganti ulun keplayu saka ing kayiwangan sayekti dina samengko kayiwangan ana untran-untran lho wonten untran-untran iya pancen mengkono menapa wonten titah ingkang minggah dhateng kayiwangan tumuli damel geger menapa wonten satunggiling nalindra ingkang wantun badhe anjung kekeng kawibawan Suralaya Puntadewa dudu iku ingkang dumadi nanging bener kang dadi aturing Kresna lamun ana titah pujangkara ingkang wani munggah ing kayiwangan sayekti titah mau gugat kawan panjenengan ulun supaya ulun bisa lan ngerti sapa wong tuane titah mau nanging sayekti ulun wis ngaturake apa kang dadi kasunyatane ewadene titah mau tetep ngamuk ana ing kayiwangan titah menika kala wau sinten Pukulun
menapi kepaparan kula kalian kadang-kadang kula opor pandhe ngebadhe mapakaken dateng titah kala wau. Mboya ana liya kejaba mung ngadi kita Puntadewa ing ngamuk ana ing kayuwangan. Teka duweni kadigdayan ing ngedap edapi tanana liya kejaba mung pono kawan Bagong Puntadewa. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestu Kara, wae lah dalah. Perkutara. Iye. Bagong sing gawe geger kayuwangan. Wah, wow, ora pati ndugamono. Kaya ora diwulang karo sing gerak. Ing atase derajate Bagong wani ngobrak-abrik kayangan. Kresna Lilanana, aku tak goleki karo Bagong. Dina samengko ngoyak lan panjenengan ulun Werkudara. Wah, caedan. Kunjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang maweh kandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur. Surapati ndugamono ora lida ujaring wong daplok. Pukulun Bathara Guru mabur mudhun ana ing jagat. Aku wis mbaten mesti sowan para Pandhawa. Apa dianggep dume Bagong musuh para Pandhawa wedina wae piye? Tetep bae aku arep takon nek ora ana sing menehi keterangan karo wong tuaku. Aku ora bakal nrimakake marang sapa wae. Ya dolar uta saking Gudha Sang Guru kula. Yen amutusa Sang Sri nalika semanten ki lurah Bagong ingkang linenggahan Sang Hyang Bathara Wena. Mila luput senjata tawa katingal digdaya sekti mandra guna. Nalika semanten sigra Sang Hyang Wenang ginakaken daya panguwaos. Bagong sigra ngambah dirgantara parandening mangke. Bingung ki lurah Bagong. Sabab lumarap wonten ing kayuwangan mundharandir bawana. Werkudara. Iya. Apa Hyang Jagat Girinata? Apa ya klakon atur Dura? Wah, nadyan aku dhewe bingung. Jarine diuyak Bagong kok bareng tekan kene ora eneng sapa-sapa. Bagong ya ora katon. Apa Bagong wedi mergo Hyang Pikulun Jagat Girinata mlebu ning negara Ngamarta? Aku dhewe ora ngerti. Lho, kok sik? Lah kae Janaka to kae? Arjuna wonten maring adhaw. Kakang Semar nggih. Nala Gareng nggih. Iki Petruk to? Nggih. Lho Kak, kurang siji iki nendi? Niku mau keri ngemper-ngemper ning ngono apa? Jauh sawo ora? Ora. Gogrokan iki. Lah iki. Wes sinuwun Darawati.
Bekti kula kanjeng Den. Iya tak tampa. Bagong. Nggih. Bekti kula nggih, Ndara. Iya tak tampa. Arjuna, kula wonten paring dawuh. Ngene. Kowe tak kandhani ya. Nggih. Iwang pikulun jagat Girinata iki mau rawuh ning Amarta. Rawuh wonten Amarta. Iya. Wigatosipun padul kan para Pandhawa yen to kayiwangan geger diora-arik karo titah sewantah. Sinten ingkang wantun ngora-arik kayiwangan? Iki malah aku bingung. Lah apa kowe kok ora ngerti iki piye to? Kula mboten ngertos saestu. Kula mboten mangertos sinten. Koko Prabu sampun anjihaken kalawan kula. Lho lah iya, ning kowe ora ngerti tenan? Mboten. Kakang Semar ya ora ngerti. Mboten. Nala Garing ya ora ngerti, mboten. Petruk ya ora ngerti, mboten. Bagong ngerti ora? Masalah napa to? Kowe ngerti ora lelakone Iwang Pikulun Jagat Girinata? Lho, Iwang Pikulun Jagat Girinata kuwi napa? Wah, ora sabot lege. Kowe ngaku apa ora? Ngaku tak gecek sirahmu, ora ngaku tak pateni. Kowe sik werku durung sabar. Sabarku sik to. Ngapa ya, Tru? Ya mbuh aku ora ngerti kok ya. Enten apa to, Tru? Aku ora ngerti, Petruk. Iwang Pikulun Jagat Girinata rawuh ning negara Ngamarta. Terus ngendikane Iwang Pikulun Jagat Girinata kayangan diura-arik dening menungso lumrah. Kok Koko Prabu lindangu kalawan aku sajak cupriya kalawan aku. Ora karo kowe Janaka, ning kowe apa ora ngerti tenan? Mboten saestu. Semar ya ora ngerti. Kula niku ora tau goroh wong tuwa. Bagareng ya ora ngerti. Wah, ambo ya sumpahe. Ora percaya ora. Petruk ya ora ngerti, mbok mangungkuli kitab suci dhuwur kula kula sumpah wani. Bagong ya ora ngerti apa piye karo orang guyu lho. Ya tenan iki aku takon tenan. Bagong terutama Bagong ngerti ora? Masalah napa e? Iwang Pikulun Jagat Girinata neng Ngamarta. Wlho. Sebab e kayangan dora-arik menungso. Wlho, kurang ajar temen kowe. Sapa menungsane kuwi? Lho, kowe iki piye to? Lho, la piye? Lho kowe iki ngerti ora? Wah, la piye to iki iso tak tanya kok kresnane iki. Sik ora jajana aja nesu ditutuk kresnane ora. Mbebingung ati kowe. Wah, mencla-mencle. Ngendikane iki wong Pikulun Bathara Guru sing ora arek kayangan kowe, jarene kowe gugat takon sapa jenenge bapakmu. Wah, fitnah iki, Tru. Fitnah, Tru. Gek, sik. Mangriyen, Den. Mangriyen ampun kesusu. Bagong niku kali kula pirang-pirang dina iki ra tau pisah. Ning omah ya kali kula. Niki wau Suwandara kali kula gara-gara ya kali kula. Ora tau pisah kali kula. Engko gak Iwang Pikulun Bathara Guru sing mencla-mencle. Petruk aja kurang ajar. Kae dewa, dewa kae iso wae mencla-mencle. Gurune teng pundi wae oklek-oklek modar. Ayo Semar nesu lho niki. Nek sampean nganti sampean ngarani Bagong, Semar nesu tenan ya Pak ya. Bagong anak kula niku ora tau werna-werna. Ora tau aneh-aneh. Lah kok dadi diarani sing aneh-aneh? Bagong, Nun. Yen kowe iya ngaku iya, yen ora iya ngaku ora. Iya, Gong. Ora. Wah, cangkemmu iki ora kena dienggo omah. Ora, Den. Tenan opo ora? Ora sumpah mbok wani suntet. Rezekiku sak teluse wis to, modar sek nang kene. Wani sumpah kula mboten, kosik. Bagong digawa ning negara dhisik Arjuna. Nggih. Mengko yen pancen kebukten luput tetep kudu dipatrapi pidana. Yo, aku matuk. Nah, yen kowe ora salah, kowe mesti bakal keluar saka dedusan sing mbok sandang Bagong. Oke, ora wedi aku wong ora salah. Tenan nang anggringku aku ora ngopo-ngopo titanono. Kak kisruh sisan. Wah, caidan. Bagong nek kowe ora salah ora wedi, rasa wedi ora, Mir. Nek ora salah rasa wedi, Gong. Muga muso apa-apa nek ora salah, nek diwarai rasa wedi. Ra, ora wedi. Ayo, oke aku dirangkat sik ra masalah. Nek nang nganti aku kok ora salah. Kowe do geton langkah aku tak kandhani.
kula. Iya. Lah kok dadi aku malah bingung. Mongko Bagon tetek banget nggone rumangsa ora salah. Iki piye? Wis dinteni. Pundhate nglakon. Gusti Maha Adil mesti menehi pepadang tumraping Pandhawa. Bang Wang Aruna katine traning nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene dunganing kumlir wuwu sing pini panco ing yanake sapa yaene glitian iki aja ngawu gawar ngawur Bagong. Kita kuwi mergane bisa digdaya ulun ing kengemong raga kita. Kita dipatrapi sarta ditibani pusaka saka Bathara Guru Rapopo iki merga saka ulun. Nek saiki kita ditibani pusaka mesti mati. Wo. Panjenengan sinten Bu Kulun? Ulun Sang Asih Prana. Asih? Iya. Kok lanang? Ulun Sang Hyang Bathara Wenang. Oh, Sang Hyang Bathara Wenang sing nggih pondhong kula nggih. Iya. Kita arep takon apa Bagong ulun ingkang bakal paring wangsulan. Kula niku mung bingung pengen ketemu ale bapak. Bapak kita Semar. Lho. Bisa tak kisruh sisan kene. Kula niku wis ngerti nek bapak kula Semar, nek ning pertanu-panu wangsulane bapak kula niku Semar kula ora dakal kedarang-darang tekan mriki. Bagong dalem ngene. Biyen nalika Manikmaya kadereng lan kepingin dadi diwaning para dewa wekasan atur pelapuran ingkang ora sak mestine kelawan Sang Hyang Bathara Tunggal. Bathara Tunggal kuwi bapakne bapak kita. Ya kuwi Semar. Eyang, iya. Eyang Tunggal. Tunggale teng pundi? Jenenge Eyang Tunggal. Oh, nggih. Tumuli Semar dikon mangan pagering bumi ingkang sisih wetan. Ismaya nalika semono jenenge lan Tejomaya ya Tejo Mantri dikon mangan pagering gunung sisih kulon. Kekarone padha bubrah ragane wekasan ditundung urip ana ing jagat. Nalika semono Tejomaya dibuang ana ing jagat sabrang dene Ismaya dibuang ana ing jagat tanah Jawa. Nalika semono durung ana bangsaning menungsa sing urip ana ing jagat kuwi bangsaning jin. Oh nggih. Lah nalika semono ulun dhewe ingkang darbe penemu nalika si Manikmaya nglarapake kelawan kadange sepuh ya kuwi si Ismaya sowan ana ing ngundaran Tirbawana nyuwun supaya diparingi ruwang. Nggih. Terus nalika semono ulun paringi ruwang ya kuwi wujude ayang-ayangane Semar ingkang ndak puja dadi wong kang ndugal kewarisan. Tumuli diparingi jeneng Bagong. Mula sak temene kita kuwi anak Semar sing tuwa dhewe Bagong. Wah, wow, ngaten. Iya. Wah. Anggere mulai ngetraki Petruk. Adiku ora masalah. Ning tetep kita ingkang tinemu ragil. Dadi perkarane kaya mengkono kuwi. Kena ngapa kita ora percaya marang Bathara Guru? Merga Bathara Guru mboten ingkang muja kula. Sing muja kula saking ayang-ayang wujud manungsa niku pukulun Sang Hyang Wenang. Iya, pancen ulun. Nah, nek panjenengan sing paring dawuh kula wis percaya. Ning sak kula pripun iki napa ya bali dadi ayang-ayang melih. Sesuk ana candhake lelakon dhewe Bagong. Wo ngaten. Iya, ulun durung bisa mbabar. Ndak disiki panguwasaning Gusti.
Wong, geng. Wis kita lega. Pon. Malah gini memang kok yang ngono nggih nek sore kok gayange ra jamak-jamak. Dino meng ala wis jan wis. Wis. Iya, pancen kudu kaya mengkono Bagong. No nggih. Kita baliyo ning jagat merga bojo kita ingkang kita dawuhi wujud Bagong dina samengko dirangket dening Pandhawa sabab dikira kita ingkang ngusah asik kayuwangan. Walah yem. Lek mumbelani karo aku jan lahir banten tenan yem. Nggih kula tak wangsul. Yo, kita muduna ning jagat. Oh nggih. Ane lek medhun pripun kula ora iso mabur. Kita iso mabur mergo saka ulun. Lah nggih lah terus saniki kula ora iso mabur lek arep medhun pripun dadi. Ulun kita sipat angin supaya aja nganti pati-pati tiba tiba negara Ngamarta Bagong. Sendika. Sing langit kelap-kelap baton lerekin sanging risang mawe gandrung tabah ya gom siap wong rasalah santai wae terus ayo pukulun menika ingkang abdi pun Bagong. Bagong wong kang kaya kowe wani gawe rusak kayangan malah samengko bisa gawe srana ulun tedhak ning Madyapada. Kita nandang luput Bagong. Nuwun sewu, kula niku mboten tumindak napa-napa kulon. Kula niku mboten tumindak napa-napa, mboten ngoyak-oyak sampean, kula niku ndherekke Ndara Janaka alih Petra ya, Tru. Heeh. Niki kula mulo nganggo saksi Petra. Ndara Janaka nggih dadi saksi. Inggih, Bu Kulun. Arjuna kita mboya usah melu-melu. Merga saka pokal gawene Bagong kaya mengkono, ulun kewirangan. Wong kang wani gawe wiranging iwang pikulun Bathara Guru tetep kudu ulun cemplungake ning kawah candra dimuka. Kula niku salah apa e? Wah jan, Gong, sabar ya Le. Arep ora salah ning nek kowe ngadepi iwang pikulun Bathara Guru iki nyawamu padha karo ning bon-bon. Santai, santai. Tenang wae to kowe iki. Aku mesti mati wis to santai wae. Wong kok teteke kaya ngono ya Werkudara. Wah, caidan. Ngadep Bathara Guru sak penake dhewe. Asli kula niku mboten tumindak napa-napa. Bagong. Nun. Mbok yo aja ngono nek tumindak akonana. Walah, jan wis. Iki wis termakan hasutan Bathara Guru kabeh. Kabeh do nyalake aku, kabeh do nyalake aku. Piye wis nek kaya ngoten iki kula tak takon. Pripun? Kita tetep bakal ulun cemplungake ning kawah candra dimuka Bagong. Petro? Nun. Sapa kae? Mboten ngerti ahine kok mara tamu niku. Assalamualaikum. Gong tak antil lho. Kuwi ngapae? Ha kok suaramu? Aku kira nyuara apa-apa lho, wajan wis. Wong salah kok kesalahan terus ta iki? Karena kias meneng wae lho, Tur. Truk. Tur. Petro, Lon. Tilik ana ora? Nggih. Ora masalah kok iki lagi ana pengadilan, Bagong arep diadili kok dodak-dodok ora. Hai, Lulu. Kok andang tekan jowo, Gong? Ngapa ya, kowe?
ora kandang tekan jaba. Aku yen maning jaba antil modar. Ora kosok sapa. Wis ta. Lah kene sing kono kae sapa kae padha kowe persis ngono kok. Ayo ndono karo aku. Apa lakon apa kok dadi kembar, lakon apa kok dadi kembar. Petro iki piye kok kaya ngene iki? Wah, edan Petro malah nggawa boneka Bagong. Iki yo ngopo boneka Bagong iki Bagong ing tenan kok. Bagong kok dadi loro. Iki kok malah ana loro apa ana kawan Bagong? Piye, pukulane sarem nyemplung gak aku nang kaca dadimu kok. Tak rubut loro. Lho kusik-kusik. Aja ngawu gawar ngawur. Iki ndi Bagong sing sak nyatane? Yem Salima yen aku tak matur ndak ora rampung-rampung. Nggih ngestakaken dawuh ora nyuwara Bagong. Nggih ngestakaken. Ah, Salin. Mundur. Bagong kepiye? Niki kula wau bar suwan iwang pikulun padha wenang. Pukulun boten sawedi, pukulun boten sak. Gila kula wis entuk keterangan saking iwang pikulun Bathara Wenang. Wis ketemu kan wong ngatuwa kita. Ulun ki Mboyagoro. Lamun ketemu ale wong ngatuwa kula. Wis nggih sing duwi sapa? Iwang pikulun padha wenang nek mboten dados mang suwan iwang pikulun padha wenang. Wong anak tua kita sapa wong nyatane kita ora kuwi ora ana sing anakake. Sik to tak jelaske. Kula wis marem butuhe kula wis tentrem ati kula. Kula wis ngerti sak nyatane. Ketemu karo bapak, Gong. Ketemu. Kowe anake sapa? Anake Semar. Lah kok meng ajeg. Wis ben sing penting trimo. Nek ora keterangane aku iso asal usul saka ndi aku wis ngerti. Oh iya, aku asal usul saka ndi? As mongkon ning mengece nek tak omong rasa. Oh iya. Ning kita wis ngerusak kayangan. Apa to sebabe kula ngerusak kayangan? Mergo sampean ajeng mateni kula jemploke teng kawah candra dimuka. Niku dawuh yang padha wenang. Mula wong padha wenang mboten trima nek kula dipateni teng kayangan kali Bathara Indra nalika semanten weteng kula dicubles nganggo tombak. Nek ora pitulungane Sang Hyang Bathara Wenang kula ora bakal urip. Mula wis pantese ngendikane Sang Hyang Bathara Wenang kenyampeke teng sampean. Niku wis dadi undu-unduane tandurane elek ya undu-unduane elek, tandurane becik ya undu-undane becik. Niki nek sampean boten percaya kali omongane Bagong, niki wau yang padha wenang dawuh Bagong, nek Manikmaya ora percaya karo sing tak omongke kuwi dawuh ulun, ulun kang bakal terdak ning Ngamarta. Ngukum kalangan Manikmaya. Iya iya, Bagong ulun percaya Bagong. Apa tenan Bagong? Sing ngendi? Sang Hyang Padha Wenang arep tedhak dhewe ning Ngamarta nek Iwang Pikulun Bathara Guru ora ngakoni. Ora. Kok yo pinter ngono lho. Amen gek rampung e. Nek ora ngono kok dadak perang meneh, perang meneh. Ndak kejam. Iya, Bagong. Ning kowe mau ya ning kayangan tenan. Heeh, ya nunggih. Lho lho lho. Kok sik. Sing nunggu dampar kok kowe iki ngopo? Ora ana sing nunggu ya. Ana tempat kosong ya tak pake. Kowe iki dampare Yai Prabu Darma Kusuma. Bagong wong edan, sak penake dhewe dampare ratu. Wis mulai iso gelut iki wis. Ratu ra iso gelut dadi iso gelut. Iya, Bagong nggih. Semar nanti terus. Ha kaya ngono. Piye tole? Aku wis ngerti Pak sejatine. Asline tuwa dhewe anakmu ya aku to, Pak. Jane iya. Ning mergo kabeh mau kudu nganggo petruk gareng tak dadekke sing tuwa kowe sing enom. Ya ora apa-apa. Berarti aku nek sia-sia karo petruk ora kualat. Mula kowe unek-unekke petruk, unek-unekke gareng ngapak-ngapake petruk kuwi tangeh kualat wong jane umure tuwa kowe. Oh iya. Oke. Tunggu besok malam. Kok njur ngancam besok malam barang iku
kene wis rampung kok iso besok mek sio-sio karo Petruk aku. Sio-sio karo Gareng. Ora kuwalah to ya, Mir. Iso. Aku wis marem, Pak. Nggonku gugat ning kayangan wis ditampa karo Sang Hyang Jagat Girinata lan wis dene keterangan karo Sang Hyang Padawenang. Alhamdulillah, aku wis ngerti asal mula bukaku, Pak. Tetep aku ndherekke Bapak tekan jaman apa wae, Pak. Oh,
pasugatan beksan ingkang angka sepisan saking putra-putra Sanggar Sekar Kemuning Desa Brosot sampun kapiarsa wonten kesanipun para rawuh para lenggah lan sumusul pasugatan beksan ingkang angka kalih nenjih beksan angguk Trengginas ugi saking putra putri Sanggar Sekar Kemuning Desa Brosot ingkang menika dumateng putra-putra sumangga wekdal pengagemipun nuwun.
beksan utawi tarian angguk mujudaken satunggalipun tarian ingkang nedahaken bilih tarian angguk mekaten wujud saking identitas Kabupaten Kulon Progo ingkang titi wanci menika saha salajengipun tetep badhe dipun lestantunaken lan ugi putra-putra ingkang manunggal wonten ing sanggar Sekar Kemuning Desa Mreset nderek mudi dawuh dhateng dawuhipun Bapak Bupati Kabupaten Kulon Progo kinen nglestantunaken beksan utawi tarian angguk ingkang sampun kapiyarsa wonten jengantiga sedaya. Sangjaning para rawuh, para pepunden sepuh miwaji sepuh ingkang tuhu kinabekten, sumangga adicara pambuka merti desa Desa Mreset warsa 2019 wonten ing rikalo dengan dalu menika tumuli kita lajengaken nunjih wonten ing adicara pambagyo yuwono. Mugi keparenga wonten ing adicara pambagyo yuwono menika panjenenganipun Bapak Kepala Desa Mreset anyelirani ingkang menika wekdal sasana wara wekdal sumangga katur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati Bopo Camat Kecamatan Galur ugi SKPD. Ingkang kawula hormati Bopo Ketua BPD kalian anggotanipun. Ingkang kawula hormati rencang-rencang perangkat Desa Mreset. Ingkang kawula hormati panitia merti desa tahun 2019 wonten ing Desa Mreset. Ingkang kawula hormati warga Desa Mreset. Ingkang kawula tresnani Bapak, Ibu, adik-adik ingkang tan sampun rawuh wonten ing papan mriki. Lan ugi atur panuwun dumateng Ibu pendamping Desa Budaya, Ibu Fitri ingkang sampun kersa ndampingi Desa Mreset saengga Desa Mreset tasih lan tansah saged eksis wonten ing Desa Budaya. Lan ugi matur nuwun lan tansah kawula hormati